Lawang indriya mangu-mangu mangunggungan dohan mriman lelena tanpa kahaning Sinuwun wonten perkawis menapa ingkang kagalih ketingal ring pasuryan paduka sinuwun parenga kula keng abdi pun Sugriwa cumadong dawuh Koko Prabu parenga juga ranggen paduka Sungkawa parenga keng rayipun Muradaka cumadong dawuh iya Yai Narpati Sugriwa lan sira Yai Muradaka kula wonten anyar dawuh sinuwun kula wonten dawuh bener apa kang dadi aturira Yai lamun ana ingkang dak penggalih magepokan lawan swasana ing Mraja Pancawati nalika ingsun kasembadan mangrora satru murka nalendra ngalengka Prabu Rahwana kegambaraning Prabu Rama wis rampung kang dadi kewajibanku kanthi swasana Praja Pancawati kang owah gingsir kaya mengkene negara Pancawati nampa pagebluk mayang para larang sandhang lan pangan